Sagunging para prajurit ayuri samapta wiganti saweg kowe kiri. Ayo ayo. Yo. Iya. Prajurit kala denta kala pau kala pati gone denane iki awake dhewe rawuh ana ing pagelaran Krishna Buwana pimpinaning Bapak Eko Santosa saka Reja Agung. Cah aja nganti ngisen-ngisenke dinane iki ayo padha cancut taliwonto samapta ing ganti sawega ing diri glansar.
Gatotho takut dosa kowe kemarat yo. Ye, jajale dhewe. Yo, ora panggling malang kadak sok tengahing marga kowe. Ora wurunga kowe bakal dadi palanging maesa gambleh sumingkir. Aku gelem sumingkir. Waton glundung mustakamu kowe. Hoi, yo, hoi, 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 yo, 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 yo. Ya, hei, ya, sudah jebol wadukmu, Barat. Wah. Yo, diaturan dirasa kowe. Sambato kowe Barat. Kanca kruyuk ambyak awur-awur. Yo, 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 ya, ya. Yo, yo. Wah. Ayo, sorak merata, jaya merata. Ya iki marganing patin. Kowe. Wah, mati aku bapak. Kanca-kanca ayo samatakno kabeh gegamanmu lho. Trajak jajaling dhewe kaya ngopato sing belukang lekul gableh. Trajanging pecutan. Yuk, yuk. Wah, sakrosomu lho. Yo, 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 yo. Kerajaan Pecut Kiwa Tengen perlu tunggal jangan goblok ya iki marganing patimu bleh yo
Ayo sak rasamu bun. Wah. Edan lo pada itu somu gue keparat. Awas. Lo. Yo. Ai. Lo. Setane ngono Bun, sapa suwit-suwit kae Bun? Wah. Setane ngono Bun, sapa suwit-suwit kae Bun? Lo. Tono Bun, setane tono Bun. Tono di setane tono di. Omong ana jalan suwet-suwet Bun. Kendangnya jalan suwet-suwet Bun. Bun, oh jalan suwet-suwet Bun, kendangnya jalan suwet-suwet. Piye kuwi mau jane Bun? Kelo, gudong abang lho. Tono rek. Yo. Mana Bun? Bun. Woi. Pak Danu glotak-glotok. Pak Danu. Lah kempos to, Bro. Iya. Wah, sono setane ke mlebet. Keplantaran nang ndi, Bun? Bokonge. Isa itu Bun. Karo ngadeg Bun. Omongan nukur ngadeg no. Bun ari kok ngadeg no. Kalau setane goleki sapa lho, Bun? Setane goleki sapa, Bun?
iki. Mangan kabel, Bun. Mangan kabel, Bun. Golek kabel dipangan, dipangan. Golek kabel dipangan. Nah, jejeketan, jejeketan, jejeketan. Ya iki lho, Bonar iki lho sing gawe suduhe perkara. Matane ra ketok, Bun. Bun, matane ra ketok setane, Bun. Lah, ternyata. Pak Danu belum tak datang. Aja guyu iki. Sewadok trek blosor. Ayo sak rasamu le. Wah, enek bola ta. Aja nek dipangan le, aja nek dipangan duwite. Jak joget le. Tan setan, maju tan. Torna le, setane torna le. Omong-omong Bon, aja nerima tamu tok, Bon. Ah, nek pracik ya Bon. Sewadok pring iki malah. Ben. Wasara setanmu ke mlone ndi? Jan, kebacut setanmu ki, Bon. Kebacut. Apa ana sing godhong ireng ya urung, Bon. Apa ana? Iya. Aso. Aduh. Menyek canda dasa bleh, samplono cagak bleh. Ah, cagak bleh. Cokotan kupingnya nek perlu bleh. Cokotan culukan mripate bleh. Culukan mripate. Ah, culukan mripate. Ya iki lho sing gawe gara-gara iki ya iki lho bleh. Sing gawe gara-gara ya iki. Kowe ngarep pegatan karo bojomu cangkeme Bonar iki lho. Cangkeme Bonar sing ngomong. Nah, yo iki, kowe gara-gara gagal karo wong Jember kae yo iki bleh. Sapa ngomong danu duduk? Yo, sapa iki jenenge? Temon iki lho sing ngomong. Nah, malah ngomong ngene. Nah, iki mah budal malah ndongane kowe bangun kemplos. Culuken mripate bleh, culuken suweken lambene. Duduten ilate duduten, ilate. Nah. Nyak, bah, kowe welek Bon nek bengok Bon. Kowe welek nek bengok. Welek kowe bengok. Rasa bengok kowe iki elek nek bengok. Oh,
wasono di bentek jempolane. Ndek noneh blah bocah iki cendek noneh blah. Bocah iki ndek noneh blah. Nek perlu adano kotak tonjokan blah. Bocor setan itu, Bud. Cocok kowe ngantem setan iki ping pira, Blah? Bud, kowe ngantem tangan apa weteng mau? Bonar iki ya goblok lho, Bud. Kowe iki nek dengan Bud, nek diantem dhuwur kowe iki mencolot blok. Nek diantem ngesor ndodok. Dok ora kowe. Nek dipecut dhuwur mencolot. Nek dipecut ngesor ndodok. Dok ora. Jelas enggak? Endo, Bun, endo. Endo, hei. Bun, wasono dadi nek dipecut dhuwur. Wasono dadi kan, dadi. Endo, pecut dhuwur. Endo nek dadi lho, pecut dhuwur. Loh. Wasono iki nek Kevin. Wasono Kevin dipecut endo tengok. Lah. Bisa kowe, Bun. Blok, dipecut ki ndodok blok kok. Ndodok ben ampre selamat. Las. Wasono dadi to, wasono dadi cengok arek iki. Lho. Mripatmu mendeli apa, Bun? Wasono. Loh. Kevin. Wasono, Bun, mripatmu mendeli apa, Bun? Mripatmu mendeli o. Nah, gong terake. Dik. Perkara iki ditutup nang mburi kono ya, Dik. Kali ya Bapak. Ayo Bun. Bun, balik ora kowe. Bun. Bah arek iki. Bapak Ibu hadirin dan juga para penonton luar biasa, satu persembahan